Niku pun Bathara Guru tetep kudu ulun cemplungake ning Kawah Candra Dimuka. Kuwi niku salah apa e? Wah Jan, Gong, sabar ya Le. Arep ora salah nek kowe ngadepi wong ulun Bathara Guru iki nyawamu aja karo ning bondon. Santai, santai, tenang wae to kowe iki. Aku mesti mati wis to santai wae. Wong kok teteke kaya ngono ya karo Jero. Wah, Caidan. Ngadep Bathara Guru sapenake dhewe. Asli rene mboten tumindak napa-napa. Bagong. Mbok yo aja ngono nek tumindak akonono. Walah, jan wis. Iki wis termakan hasutan Bathara Guru kabeh. Kabeh do nyalake aku, kabeh do nyalake aku. Piye wis nek kaya ngoten iki kula tak takon. Bener. Kita tetep bakal ulun cemplungake ning Kawah Candra Dimuka, Bagong. Petro, sapa kae? Mboten-mboten hanya kok para tamu ini. Assalamualaikum. Kok tak andel lho. Kok ngapae? Apa suaramu? Aku kira nyuara apa-apa wajan wis. Wong salah kok kesalah terus to iki. Karena wis meneng wae lho, Tur. Truk. Tulang. Petro, tulungan ora? Nggih. Ora masalah kok iki lagi ana pengadilan bagian arti-arti kok dojok-dojok kok. Hai. Lho. Kok andang tekan jowo kon. Ngapa kowe? Ora andang tekan jowo. Aku yen meneng jaba antel modar kowe. Ora kok sapa? Wis ta. Akeh sing ngono sapa gawe padha kowe persis ngono. Ayo ndono karo aku. Apa lakon apa kok dadi kembar, lakon apa kok dadi kembar. Petro iki piye kok kaya ngene iki? Wah, edan Petro malah gowo boneka Bagong. Iki ngopo boneka Bagong iki Bagong ing tenan kok. Bagong kok dadi loro. Iki kok malah ana loro apa ana kawan Bagong. Piye? Purune sareng nemplung aku nang Kawah Candra Dimuka. Tak rubat lho. Iya kusik-kusik. Aja ngawu gawar-ngawur. Iki ndi Bagong sing saknyatane. Yen salima yen aku tak matur ndak rampung-rampung. Nggih ngestaken dawuh ora nyuwara Bagong. Kon wis nggih ditatak-tatake atine. Ora suwe meneh ki mesti lakon dhawuh karo Dewi Kencana Resmi merga wis ana rawuh Raden Janaka. Nggih, Yang Patih, matur suwun Yang Durna. Ya, ya dipada-pada. Sabanjure piye Kakang? Nggih, saklajengipun kados pundi Yang Dipatih. Sampeyan dhisik ana laku. Ku marep wonten ing Pertapan Cakrawala. Mergi niki enten bab sing mutawatiri. Mutawatiri pripun? Niki mau kula tekan negara Ngamarta, lagi wae nanti karo Janaka tekane bisa ngerti kali Antasena. Monggo bisa nggih ya kepengin dhawuh karo Dewi Kencana Resmi saking Pertapan Cakrawala. Nah, sampun ngantos permintaan bisa nggih Antasena kudune sampeyan luwih dhisik lakune prapta Pertapan Cakrawala nglamar karo Kencana Resmi. Monggo mundhak kedhisikan bocah loro nika kala wau. Oh nggih. Nah ingatan kula dhisiki laku sampeyan kalih wayah kula Lesmana Mandra Kumara menapa dene Raden Janaka mangke sumusul dhateng lampahipun para Kurawa. Nggih, nek kira-kira Pendhita Cakrawala jenenge Begawan Dewa Kartika nggondheli anake. Oh, ampun nggih ringa-ringa. Pertapan Cakrawala diobong. Diobong paman beto rek boten. Beto nggih. Beto sampun beto. Nek boten kula sambuti. Kula gadah 8. Leh kula ngapusi nggene wiyaga niku mlumpuk tenggen kula. Mboten apa-apa, mboten apa-apa. Nek mboten ngoten dak do gleleng. Nggih. Ning reke kok marahi gleleng. Lajeng sak menika kula mangkat riyen Kakang Penemban. Mangkat riyen Dipatih pamaryen. Kula rumiyin nggih wayah Mas Sarujogo Sumo. Nggih Yang Patih. Ampun nganti bakal ya. Betul. ajaran utawaning kawekasan nika wisangken nimaya Wisnu kang pratenta. Kakang Antasena Piye nggih? gumun setahun jembrong serendeng. Lah kok ngene nggon karep nyuwun pangestu karo Kanjeng Rama Madukara. Kanjeng Rama ora ndumbani marang aku nanging malah ndumbani manten saka Ngastina. Nek tumrap aku dadi pamecut tumrap kowe. Pamecut piye? Sing ngalap Kencana Resmi anak Begawan Dewa Kartika ora mung kowe tok ning uga Lesmana Mandra Kumara. Saiki ngene.
kowe niat tenan ora rabi lho niat no nek niat mangkat tekan Pertapan Cakrawala mengko nek ning eneng Kurawa sing dadi kepalange utawa Lesmana Mandra Kumara sing dadi kepalamu kowe wani ra gelut rebutan wong wedok wani bagus kowe engko tak du karo Lesmana aku ngajar Kurawa ngono lho Kakang wis sandung gawe mengko nek lakon aku Daud terus sing dadi wong tuaku sapa aku rasa kuwatir to wong ora iso tanda tangan kok acap jempol sikil ngecap bathukmu piye lho ngono iki rak nesu to aku terus rono rene wae karo kowe isih tok paido pokoke engko wakile aku seksine aku nek engko naipe ra gelem ijabe jotosane sapa-sapa karo tok jotosi men mendemok lho sakarepku to kowe iki satriyaning Praja ora kena kaya ngono Kakang ora aku wingi ngomong goroh kok padha kira wis nek ngono ayo mangkat digelak lakune ya Kakang ya kowe metu jero bumi aku tak nambah dirgantara lakumu banter metu jero bumi aku lakuku yo banter ngambah dirgantara mengko ketemu ning Pertapan Cakrawala yo ning aja ninggalmu ning Pertapan lho ora Kakang yo madyaning Pertapan Cakrawala napa nenteng gunung manghayat rumambat margi nganjuk madyaning Pertapan peparap sang Begawan Dewa Kartika paranggening mangke dhateng wonten cantri ingkang cinaket kersaning sang Wiku nedhem lenggah madyaning kecrabakan menawi sang Prabu Setijo Bima Naraka Sura Mikro Sibra mecah swasana arsa medhar pangandikan inggih sang Begawan Dewa Kartika mangrujuk pangandikan babaring lisan Mas Tunana sidam sekaling bawana langgeng nuwun sewu anak Prabu panjenengan menika sinten wingking saking pundi sinten jejulukipun nggih Premban mulai paduka dangu dhateng jasad kula awon tanpa warni kula menika nalindra wingking saking negaring Trajutresna wonten ing Sudinustani dhateng kula pun Setijo Bima Naraka Sura oh la taala kula nate mireng asmanipun nanging dereng nate pinanggih saha mangertos dhateng piyayinipun nuwun sewu anak Prabu atur menapa nggih pangandikan menapa ing badhe paduka aturaken dhateng ing bapa wonten ing Pertapan Cakrawala ingin gati namung badhe ngebunu-bunu jangan jejawah sonten Premban dinten sak mangke menawi kepareng putra panjenengan inggih putra putri Cakrawala Yayi Dewi Kencana Resmi badhe kula boyong wonten negaring Trajutresna kinarya jangkepi dhateng kabagyaning manah kula Premban katan kaya sing pangandikan batak sakala sawanipun satunggal sira geni Bambang wisang geni Mah Raden Antasena dumrajak tanpa harapan dadosaken kaget nata ing Trajutresna wau kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggen nimaya Wisnu Pratenta nuwun sewu damel kaget raosing manahipun tiyang sepuh wonten lancur muba tumaruna ingkang awuh wonten ing Pertapan Cakrawala menika sinten nuwun sewu Premban ing Premban nyuwun priksa karo aku sapa ditepungake aku satring Ndrepsila Geni jenengku Wisanggeni Premban oh Raden Wisanggeni menika niki to priyayine lho wis tau krungu jenengku sampun Raden angin kula dereng nate pinanggih piyayinipun ya aku Wisanggeni Premban oh syukur wah jan putra satriya kondang atmajaning Raden Janaka menawi mboten klintu lho iya bener lah pancen baguse padha karo bapakne ingkang wingking sinten kira-kira ngerti aku ayo mbuh yen Premban kon karo aku jenengku Antasena Premban oh Raden Antasena iya Premban kang masipun Wisanggeni kakang Wisanggeni menapa inggih putranipun Raden Janaka waduh bapak ora teko kondang wis diterima-terimake bapak kula nanging jagat lancur ing bawana
Aku Kakang Wisanggeni ning aku ora setunggal Rama Ibu, Mbah. Oh, mboten tunggal tiyang sepo ora. Lah putranipun aku anake Raden Werkudara. Anake Raden Werkudara kula nate mireng malah pasuryanipun nate sumerep Raden. Oh, lha kok bapakku yo gleleng. Lah iya, jan aku awak dhewe iki anake cah gleleng-gleleng ngene yo. Wonten menapa Raden dene jengandika rawuh wonten ing mapan mriki? Kok sik Pramban? Iki rak Kakang Boma to? Iya, Yayi Wisanggeni. Lho, kok wis nang kene? Lho sawetara wektu. Lah syukur slamet. Yayi Wisanggeni. Slamet Kang, slamet. Lho iki rak Kakang Boma to? Boma. Oh, Boma to? Iya, Dimas Antasena. Slamet Kang. Iya, pangestu Dimas Antasena slamet. Nggon kusuman ning Cakrawala. Iya, syukur. Ketoke kok ya arep modho karo kowe nek ketoke iki dadi sainganmu ngono to. Ora apa-apa, ora wedi aku. Arep saing aku pirang-pirang aku ora wedi mergo aku nekat kepengin rabi karo putrane Peremban iki. Oh, pengen rabi kalian anak kula to. Aduh, malah krungu lho. Aku cerewet wae kok. Oh, senengane ngono kuwi to. Kakangne dunek cerewet-cerewet ki ora. Mula meneng lho, kowe iki men pengawale kok rame lho. Purbawasisa ki ning aku. Oh iya. Sowanku mrene iki arep ngebun-bun esuk ya Jawa sore Pramban. Kula sampun ngertos panjenengan sampun nerasanan badhe kepengin dawuh anak-anak kula ora ngaten to menika. Iya. Prasaja wae aku kandhut beda ring atresnan kelawan Atmajamu Dewi Kencana Resmi. Mula Pramban. Penemban nyuwun bebana apa, pepanggil apa, reruba sing kepiye ngendika. Aku ora bakal wegah golekake. Sarta aku ora bakal wegah goleki supaya kakon penjangkaken mengko dawuh karo Atmajamu Dewi Kencana Resmi. Kuwi tenan Pramban. Prasetyane nganti kowe aku ora lakon dawuh karo Dewi Kencana Resmi iki mengko aku trima golek dalaning pati. Wong ora nyemur pigaring jagat esmen rembulan Pramban Dewa Kartika. Dereng paring persami Mbah Wacana. Dina aja tanpa harapan patih harus menika dheaken sangga para saka kula. Narayana Subang Wangaruna Katine trane nganggo rapo Sabdaning kukila ringkani kala saketer Kene dunganing kumlir wuwu sing dene panca Nanae sapa ya ini rudian iki Aja ngawur gawar ngawur Bagong Kita kuwi mergane bisa didaya ulun ingkang nemong raga kita dipatrapi sarta ditibani pusaka saka Bathara Guru Rapopo iki mergo saka ulun. Nek saiki kita ditibani pusaka mesti mati. Yo. Njenengan teng ulun. Ulun sang asih Rama. Asih. Iya. Kok lama? Ulun sang Hyang Bathara Wenang. Oh, sang Hyang Bathara Wenang sing nggih pondhong kula nggih. Iya. Kita arep takon apa Bagong ulun ingkang bakal paring wangsulan. Kula ini bingung pengen ketemu karo bapak kita Semar. Lho. Bisa tak kisruh sisan iki. Kula niki wis ngerti nek bapak kula Semar, nek pertekan pianu wangsulane bapak kula niku Semar kula ora bakal kedarang-darang tekan mriki. Bagong dalam ngene. Biyen nalika Manikmaya kadereng lan kepingin dadi diwaning para dewa wekasan atur pelaturan ingkang lasak mestine kelawan Sang Hyang Bathara Tunggal. Bathara Tunggal kuwi bapakne bapak kita, ya kuwi Semar. Eyang, iya. Eyang Tunggal. Tunggale teng pundi? Jenenge Eyang Tunggal. Oh, nggih. Tumuli Semar dikon mangan pagering bumi ingkang sisih wetan. Ismaya nalika semono jenenge lan Tejamaya ya Tejamantri dikon mangan pagering gunung sisih kulon. Kekarone padha bubrah ragane wekasan ditumbung urip ana ing jagat. Nalika semono Tejamaya dibuang ana ing jagat sabrang, dene Ismaya dibuang ana ing jagat tanah Jawa. Nalika semono durung ana bangsaning manungsa sing urip ana ing jagat kuwi bangsaning jin. Oh nggih. Lah nalika semono ulun dhewe ingkang darbe penemu nalika si Manikmaya ngarepake lawan kadhange sepuh ya kuwi si Ismaya sowan ana ing Ngundaran Dirbawana nyuwun supaya diparingi ruwang. Nggih.
Terus nalika semana ulun paring ruwang ya kuwi wujude ayang-ayangane Semar ingkang ndak puja dadi wong kang ndudal kewarisan tumuli diparingi jeneng Bagong mula sak temene kita kuwi anak Semar sing tuwa dhewe Bagong. wah ngoten Iya. wah anggere mulai ngecaki Petruk adikku ora masalah ning tetep kita ingkang tinemu ragil dadi perkarane kaya mengkono kuwi kena ngopo kita ora percaya marang Bathara Guru mergo Bathara Guru mboten ingkang muja kula sing muja kula saking ayang-ayang wujud manungsa niku pukulun Sang Hyang Wenang iya pancen ulun nah nek panjenengan sing paring dawuh kula wis percaya mangsa kula pripun iki napa nggih bali dadi ayang-ayang malih sesuk ana candhake lelakon dhewe Bagong. wah ngoten Iya ulun durung bisa mbabar ndak disiki panguwasaning Gusti. oh nggih Wis kita lega. pun malah gini meng kaya ngomong gek nek sore kok gayange ra jamak-jamak gini ala wis jan wis wis Iya pancen kudu kaya mengkono Bagong. ngene nggih Kita bali ning jagat mergo bojo kita ingkang kita dawuh wujud Bagong dina samengko dilangket dening Pandhawa sabab dikira kita ingkang ngosak asik kaliwangan. walah yen lan belani araku jan lahir batin tenan ya nggih kula tak wangsul Iya kita mudune ning jagat. oh nggih anu lek medhun pripun nang kula ora iso mabur Kita iso mabur mergo saka ulun. lah nggih lah terus sakniki ora iso mabur lan medhun pripun Dadali Ulun kita sifat angin supaya aja nganti pati-pati tiba negara Ngamarta Bagong. sendika Tunggan ganjeng langit kelap-kelapaton loro kincang ngrisan mawa gandrung Tabayogong siap wong rasane santai wae terus ayo pukul menika ingkang abdi pun Bagong. Bagong wong kang kaya kowe wani gawe rusak kayangan malah samengko bisa gawe srana ulun tedhak ning Madyapada. Kita nandang luput Bagong. nuwun sewu ngono mboten tumindak napa-napa kuwi lho ngono mboten tumindak napa-napa mboten ngoyak-oyak sampean lan niku ndereke Ndara Janaka Ali Petro ya terus Heeh. niki lho nganggo seksi Petro Ndara Janaka ya dadi seksi Nggih pukul Arjuna kita mbuya usah melu-melu. Mergo saka pokal gawene Bagong kaya mengkono ulun kewirangan. Wong kang wani gawe wiranging ilang iku ulun Bathara Guru tetep kudu ulun cemplungake ning Kawah Candra Dimuka. lan niku salah apa wah jan Gong sabar ya Le. arep ora salah nek kowe ngadepi wong kula Bathara Guru iki nyawamu aja karo ning bumbun santai tenang wae lho kowe iki aku mesti mati wis to santai wae Wong kok teteke kaya ngono ya karo Jara. Wah jaidan. Ngadep Bathara Guru sapenake dhewe. asli kula mboten tumindak napa-napa Bagong. Mbok yo aja ngono nek tumindak akonono. walah jan wis iki wis termakan hasutan Bathara Guru kabeh do nyalake aku piye wis nek kaya ngoten iki kula tak takon bener Kita tetep bakal ulun cemplungake ning Kawah Candra Dimuka Bagong. Petro, sapa kae? Mboten ngerti hanya kok para tamu ini. Assalamualaikum kok tak andel lho kowe ngapae apa suaramu aku kira nyuara apa-apa wajan wis wong salah kok salah terus to iki kene iki wis meneng wae lho tur Truk. Petro, tuliane ora nggih. Ora masalah kok iki lagi ana pengadilan Bagong Ardiadili kok dojok-dojok kok. hei Lho. Kok andang tekan jaba kon? ngapa kowe Ora kok andang tekan jaba. aku yen meneng jaba antel modar kowe Ora kok sapa? wis to lah kene sing ngono sapa gawe padha kowe persis ngono ayo ndono kan aku Apa lakon apa kok dadi kembar lakon apa kok dadi kembar? Petro iki piye kok kaya ngene iki Wah, edan Petro malah kaya boneka Bagong. iki ngopo boneka Bagong iki Bagong ing tenan kok Bagong kok dadi loro. Iki kok malah ana loro apa ana kawan Bagong. piye purune sareng nemplung aku nang kaca dadi muwa tak rubut lho Iya kusik-kusik. Aja ngawu gawar ngawur.
iki ndi Bagong sing saknyatane. Yen salima yen ora matur ndak rampung-rampung nggih ngestaken dawuh ora niwara Bagong. Nggih ngestaken. Ah, salin. Bagong kepiye? Niki kula wau bar sowan Iwang Pikulun padha wenang. Kula mboten sah wedi, kula mboten sah gila, kula wis entuk keterangan saking Iwang Pikulun Bathara Wenang. Wis ketemu lan wong atua kita. Ulun ki Boyagara. Lamun ketemu kali wong atua kula. Wis nggih sing diduwi sapa? Iwang Pikulun padha wenang lan mboten dados mangsulan Iwang Pikulun padha wenang. Wong atua kita sapa wong nyatane kita ora kuwi ora ono sing anakake. Sik to tak jelaske. Kula wis marem butuhe kula wis tentrem ati kula. Kula wis ngerti sak nyatane. Ketemu lho Bapak, Gong. Ketemu Kowe anake sapa? nek Semar. Kalau ngajep Wis ben sing penting terima. Nek keterangane aku iso asal-usul kok ndra aku wis ngerti. oh iya, aku asal usul kok ndi? Wis mengko ning mengece nek tak omong ora usah. Oh iya. Kuwi kita wis ngrusak kayangan. Apa to sebabe kula ngrusak kayangan mergo sampeyan lajeng mateni kula jempuke teng kawat Candra Dimuka. Niku dawuh yang padha wenang. Mula wong padha wenang mboten trima nek kula dipateni teng kayangan kali Bathara Indra nalika semanten boten kula dicubus nganggo tombak. Nek ora pitulungane Sang Hyang Bathara Wenang kula ora bakal urip. Mula wis pantese ngendikane Sang Hyang Bathara Wenang kenyampeke teng sampeyan. Niku wis dadi undu-unduane tandurane elek ya undu-unduane elek, tandurane becik ya undu-unduane becik. Niki nek sampean mboten percaya kali omongane Bagong, niki mau yang padha wenang dawuh Bagong, nek Manik Maya ora percaya karo sing tak omongke kuwi dawuh ulun kang bakal terdak ning Ngamarta, ngukum kalangan Manik Maya. Iya iya, Bagong ulun percaya Bagong. Apa tenan Bagong? Sing endi? Sang Hyang padha wenang arep tedak dhewe ning Ngamarta nek 20 bloro gulu ora ngakoni. Ora. Itu ya pinter lho. Amen gek rampung ya. Nek ora ngono kok dadak perang menah. Ndak kejam. Iya Bagong. Ning kono ya ning kayangan tenan. Heeh, kayangan nggih. Lho. Sik. Sing nunggu dampar kok kono apa? Ora ana sing nunggu ya. Ana tempat kosong ya tak pakai. Kuwi iki dampare Yai Prabu Darma Kusuma. Bagong wong edan sak enake dhewe dampare ratu. Wis mulai iso gelut iki wis. Ratu iso gelut dadi iso gelut. Iya Bagong nggih. Semar ngendi, Truk? Ah, Bang. Piye to, Lek? Aku wis ngerti Pak sejatine. Asline tuwa dhewe anak moyangku to, Pak. Jani iya. Ning mergo kabeh mau kudu nganggo